harimau, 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 harimau malah ya lah sik. Dan anak lurah koyok pitik ngendong. Itu suatu contoh yang sangat luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik yang di depan. Selain kita yang menghibur, mereka juga menghibur tonggo-tonggone. Hiburan ki ora mau hiburan terus ngene iki nyanyi-nyanyi ora. Ngene iki ya butuh hiburan yang adik-adik tadi, mas-mas tadi, mbak-mbak tadi. Lagi ngoten to Mas Sange. Saestu leres. Niki ngeten sarane sampun mantun kula tak mandhap. Matur nuwun. Piye maksudmu? Lah maksud piye? Lho kok mulih piye arep mandap? Lah kurang mangan belas. Karo lurah kayak blimbing tok ngono. Kuwi memang kan dari hasilnya bumi sini toh. Oh iya iya iya. Dadi diwenehne niki awak. kula aturaken sinden riyen. Wong ngoten. Kersane sarang-sarang sekeca ngoten lho Mas Jangi. Wis pokoke dongaku untuk masyarakat Minggir Sari paringi rezeki ingkang barokah. Amin. Sehat. Amin. Lah yo ngono le. Adoh saka utang, adoh saka beban.